Ayo duet Monggo Mas Heri. Yo. jenengan Erik jenengan mawon kendange miring, dlang yo. Ora sing miring wong Erik. Iki wis kok ngene iki lho. Kendang miring dudu wonge sing ngene. Masyaallah. Aku dadi MC ora berwibawa blas ngene iki. Ora Amel, ora Lulu, ora Erik. nak kandhani nak karo sing Aku kendang bocah-bocah miring ora wonge sing ngene. Pokok ora. Ora wonge sing ngene. Candak tali gojine tang. Ramune aku, ya lah aku sik emosi aku. aja to iki wong tuwek mbok garape wae Ayo. Jelas nada untuk Anda. Jelas nada. Oh. Mas Heri. sabar wis Bubus Tarik. iki. Mas bisa iki ayo disiapne Tak gendong hawa ning hotel. ayo aku njaluk Mas Di mana tapi saya Terima kasih. Matur nuwun Mas. Arno warno pada wati najan durung ketemu dewe duka trimo urung samene wae pangapunten lho Mas Heri. Matur sembahan Mas Heri. Mugi berkah. Penye Jakarta Iki ceritane lagi mulai kampung Mas Heri. Ora mulai kampung Lah, dinas piye? ning kene 5 Oh, dino dinas. minggu. Oh alah. Lah musuh ning hotel apa piye terke. Kok terus no? Dek karo bojone oh. Ora nek Ora, kok karo sapa anake? Ya ora. Ora. Alah ngecek. Ora. Tari Ayo kok- Mas Heri joget Mas. Tari sesuk kok panggilan. Lah iki kok. Oh. Barang sampun panggilan nyatane perpisahan nyatane jur padha rasmane jelas nada loh ini. Tak gendong. Akan mana-mana Mas Heri. Merah bergoyang bersorak jelas nada. Demi wong gresok Mas Bukel. Monggo. Diparani oyo. Jarene wong wis makan lunga. Dienteni oyo. Jarene wong wis teko kono. Dek Rara masukin kayu. Awangin
Senadyan durung ketemu dhewe Ragasa buka tutup Mas Heri. Sembah nuwun Mas Aris. Mudah-mudahan Dek anu Rara, Dek Tari kok mudah-mudahan tahun 2026 ki awake dhewe iso giliran mangkat mrono. Amin. Nek ning Merau ki padha karo wong umroh. Wah, lah piye kok iso Perjalanan ngono? 9 jam. Wah, iku numpaki apa, Mbak? Lion. Numpake ket anu apa jenenge perahu lho. Emprit Airline. Emprit Airline nggih, Mas. Karno. Pilotnya jenenge Karno. Karno. Pilotnya Karno, pramugarine Tumiem. Pak. Oh, Eva. Oh, gawe pop mini mburi, Pak. Wes Barang sampun papanggih asane lolo atine perpisahan nyatane matur suwun Pakde tresnane matur sembanuan Mas matur Heri. nuwun. Jelas nada. Jelas nada Piye to? Ayo. Ayo Mbak Mel. Ya udah Mel. Paico paican yang ra kerja ora jajan. Cos, Ayo Mbak. cos Masno. Pupuk kae. Salaman neng tebak tulisan bunda awarana apa tondo kasih sayang ayo yo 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 joget mbak ayo monggo biyen nate monggo keluarga Kebumen joget ayo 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 undang joget rapopo lo ayo yo yo asa monggo kebukan panawati wewet siye ayo Mana? Aku salaman. aku kebak cerita saling nganti kaketri Aku air minum kita. Mas Bogel ayo keluarga Kebumen pripun iki lho Mas Parso. arisan Salami sih. Wis salim lho aku. Pindho. Aku isin aku enek bueke lho. Sok Kowe kok berarti kayak daging 5 kilo ngono. Iya aku mau nganti daging iki lho. Ben tambah lemu ya, Mas. kene lho dagingnya akeh lho Daging mos. Wis daging lagu. iki lho dagingku akeh lho Aku tak jaluk. Lagune napa? iki lho 5 kilo ya mbak Napa Mbak? Apa lagunya? Enggak usah, Mbak, sampean iki dadak Alah, buka dompet ngono iki lho. ya aku ya melu aku melu aku Dadak buka dompet lho, Mas. Apa lagunya? Dangdut? ala bunda Catatan Ya. sajroning ati. Terima kasih. Ora Saiki dereng lho, Mak. Saiki dereng lho, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Aku kowe dadi karo Mas Warso. Matur suwun. Salam Rino, salam Rino. Matur suwun. Matur suwun ya, Pak. Jelas nada lagi. Keluarga Kebumen pundi lho niki? Ayo.
kebak tulisan hati-hati. warna abang tondo isih legan warso di mana-mana Ayo Bu. Aku entok. Temen oke. Mbak nyanyi dhewe kemana-mana Pak Warso. Niki lho, Pak. Pak Warso. bangetan kok Mesake lho, Bu. Ndang diparingi, Bu. Catatan sajroning ati datar lontor saya Lara sing nyanyi aku kowe dadi Ya. mergo leren ning gubuk asmara Bu ya Allah jenengane ku Dek Halah rasa gelem, matur Bu. suwun nggih Bu nggih Oh lah Pak Sarno ki Dek ya yo Pak Supri ayo Bu. nah Monggo, Pak Bapak. Supri. Citra Sini Bundu Mbak, foto dulu. bergoyang. Pak Supri. Sik. Ayo Bu. Dek cuman berjuang. Tur kelingan Jarak kelingan minta openi ning saiki ana endi Besarno Saiki apa monggo Ibu joget. lampe jengkol sampe gunung payung Dan aku nek Supri. matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Bosarno dereng. emprit dua Emprit dua, emprit satu sampun. Tonggoku iki. bedokan Bedokan, Ayo, Pak. tarik. bisa Oi. gunung desa dadi rejo ini nora ilang Besarno. gone padha lara Besarno. Matur sembah nuwun.
Ndang, nyanyi yo. Ayo ndak. Mas Supri sing nyanyi kula. Heeh. Mas Dek jaman berjuang jor kelingan anak wana Besarna. biyen tak openi Gelem ora? ning saiki Niki sing abu-abu mawon, Pak. anti masuk deh Rara. Cari selaras manang keturutan sing kadang min Monggo Pak Minoto. Ditunggu Mas Supri Pak Minoto, Pak Sarno. Minoto. Saiki ngapa lali Mas Sarno di mana-mana. Yo. Neng gunung kacan demi sego citra bundu di mana-mana Citra dulu. yen mendung tak silih capek gunung. Pak Minoto mohon untuk bergabung sama Pak Sarno, Pak Supri. Dek, Halo. nglegani Pak Sarno ngeresake perahu layar. Aja sesek-sesek Dek Engki. Bablase perahu layar. Perahu layar. Kelangenane Pak Sarno. Oke, baik. Panggilan Pak Minoto mohon untuk bergabung sama Pak Supri kali Pak Sarno. Ayo monggo mriki. Pak Am ayo Pak Am. Pak sapa? Pak Am Minoto. Lah yo. Mbak Lah, Pak Am. Minoto. Pak Am, Pak Mel, Pak Mel. Nando. Segera bisa gunung desa Ayo Bunda, yang mana? Yang mana? Yang mana bundaku? Ayo Bunda cantik, ayo. Ayo ndang. Ayo no. Ayo no. Perahu layar. Monggo. Juragane sing nganggo klambi Persija. Oh. Ayo monggo juragan bosku. Bunda sinten iki? Bunda sinten? Mari ngasmo. Bunda Purwanti. Oh, ana Purwanto, ana Purwanti. Lengkap, Mbah. Pak Sarno nembang. Monggo Mas Sarno. Yo kanca ning dhisik gembira alerap-alerap banyune segoro Ampia numpak perahu layar Bos dapur Minang monggo Bunda. Ayo dong. Sek pundi? Ayo, bosku. Bosku yang punya dapur Minang ya. Wes nengan. Piap yuk banyu. Ayo. Tinolah ora jemu-jemu karo mesem guyu. Ayo sayangku joget ya. Ilangake Ayo, rasa lumrah lesu. nyawer ae. Ade jawil dik jebul wis sore. Juragane dapur Minang. Tinggal lopo katon ngene. Monggo Pak Minoto. Prayagane becik bali ini sesuk-esuk jelas majai Juragane dapur Minang. dapur Minang onde mande cik 23 Nak kemanu? nak kemana pakai 13.000 bu bungkus Bu 13.000 nganggo kikil nganggo paruh nganggo rendang ayo bundaku tak dijeki lho Amel masuk.
Sing nyiarke dapur Tapi Minang piye ki to aku. kabeh sing nyanyi Mbah Bo. Sing abu-abu. Abu-abu ae, Bu. Abu-abu Sik ora sik oren ora apa-apa. sik Kancane oren. abang kok. Abu-abu monyet. Abu-abu kelawu. Jangan disebutin. Jebul wis sore. Kasihan Bu nanti gulung-gulung Bu. Witing kelop. Ayo Bu, paringi Bu MC-ne Bu sing elek dhewe. Awe awe. Rayogane becik liwae. Dene pisan Kas Mas Enggi sesuk-esuk tumasak nyambut gawe. Pasar no matur suwun. Ya ampun ya. Dapur Minang. Dapur Minang. Oh, Citra Bunda. Citra Bundo. Citra Bunda. Mas Supri. Pasar ini cahaya baru. Cahaya baru. Paket 15. Wes padang kabeh yo. Cahaya baru Citra. Cahaya baru. Oke. Amel. Citra Bunda. Amel masuk. Cahaya baru juga. Yang mana? Oh ya Bunda aja yo, Bunda yo. Ayo. Cahaya baru yo. Iki apa, Pak? Iki apa? Padangnya apa? Busarno. Pakil. Witing kelompok. Ayo Mbah Ndang, wis diparingi loro semangat. Rayogane suwedengki becik bali wae. Dene sesuk-esuk tumanten nyambut gawe. Oke, baik. Sampun, Matur Bapak. sembah nuwun. Nggih. Oh ngintip, ayo. Monggo. Mas Tom. Bersama Jelas Nada. Sehat ya Bu. Rembun digoyang bersama dengan Jelas Nada. Nangis sajero ning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa masuk cayu Anak kambing saya
aku jane wis Aman-aman. Aja sok ngono kuwi, Dik. Bayu kancaku sekolah. Lho kok malah tuwek kowe? Nak Ya aku biyen sekolah dhisik kok. Masa? Jangan-jangan nunggaan kowe. Heeh. Heeh. Mas Bayu nganggo HE ora Mas Bayu? Nganggo HE ora? Ngene iki lho DP ngene iki lho maksudnya HE iki. Nyonyae wis, saiki Tenang. Mas Bayu. Nah, dikapak-kapake kok. Ayo, lebake, Nek Dik. mbok tokne nang kene terus aku lho ya. Aja lali Slow. pawelku. Oke manani Mas. Wait, Mas Bayu. Bersama jelas nada campur sari. Mas Bayu di lagu ora? Lagu ora? Lagune ora? Di lagu ora lagu? Apa? Bos daging. Nangis sakjroning atiku. Analika sliramu ora krasa. Aku kudu nambah karo sapa. Mbah Koke. Aku kan setya satu. Ati saelingmu. Ayo dilebokne. Gak iso, Gak iso. tidak bisa. Lah ngopo gak iso ki? Aku gak iso ngalor. Alhamdulillah Iya. iki tenan yo. Iya. Amin iki tenan lho yo. Aku nek karo kowe ra iso ngalor aku. Oh tenan. Tenan. Ora mau mbek aku, mbek sapa wae. Ah, bojoku yo ngalor. Tenan. Lah nek karo kowe gak iso ngalor aku. Wis. Nah, lebokno dhewe ngono, lebokno karo karepmu. Aja lali Slow. pawelku. Oke manani Mas. Era minggir nabrak. Mas Bayu matur nuwun Mas Bayu. Iki Iki mau do lagu ora?